Sumei. Nang kene mang takut karo aku. Mungkin aku nek disawang cah cilik iki koyo gendruwo. Kayak gendruwo tapi nek disawang laki-laki yang sudah matang, meduk pol. Tapi aku tahu dilem anakku kok, Dek. Piye? Mama cantik sekali, Dek. Masa Mama cantik? Iya, cantik kayak apa sayang? Kayak gendruwo. Loh, ya jenenge ora cantik kok gendruwo kok cantik iku. Ora percaya tak weki videone. Ngede ya. Iya, sumpah gak bodoni ayo Mas, rindunya hatiku. Cah cilik iku tak mongko jujur-jujur ya wong ya. Iya kok gendruwo tenan iki. Ayo Mei, Ya, kamu cara nyanyi, nyanyi. Mei. Asoy. Semberengan sembrok. Tamongane yo. Cah musik. Mata nih. Yo. Udin terus melera. Sam. Rene ya. Nek mang kowe mek dibangke Udin. Apa? Mek Rindunya hatiku padamu Sewak-sewak. kasih. Rindunya. Wih, terus kok. Nyanyi. Hatiku sudah ku tahan. Oh yo. Aku datang Engkau datang melamarmu, melamarku. Asik. kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Aku bangga
Yang belum nyanyi kamu kan sama Eksa coba gini. Iya, Berdua ayo, lebih Ek. asyik. Eksa kok sen terakhir bertelu ngono ya, sing enak ya. Bertelur. Bertelur koyo kowe yo. Kok Ek? Lagunya apa? Sabar, ego wong tua. Sabar, sabar Mas. Wes gore kae dek aku tawa-tawa ngono kok Isra ya. Sabar. Janjine rong lagu mang Bono. Lah yo iki karo iki siji Oh, kan. gak ja iki kan nganti 9 lagu. Mang jane nek ana tawuran rong lagu Bono jane ngono kuwi mbembo musik tukaran gini. Dadine Malah- rong lagu tok. Saya mau cewek tukaran lo malah guyang-guyu ae ket. Iya, sing tak jaluk tukaran dadi rong lagu wis bonus ngono. Kok aja nganti 7 lagu 9 lagu iki lho. Bercanda, bercanda. Oktober bernyapa, berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji koko, janji koko, janji koko. Saling cinta, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Masya Allah. Oke. Yo hormate lali salam hormate. Ora hormat karo wong lanang mari aku urung kok. Ya Mas, sabar Mas. Oktober bernyapa? Wes sahrom, wes sahrom. Din, aku ora permaniku mang di mod baseball kok ketimbang mod kowe. Aku ora baseball kok mod permaniku. Ora ono, aku ora mbok jaluk kok. Oh iya kan, kandhane baseball nang mod iku kok. Gak ero. Ah, kasihan Ora ono, ngapusi ku mang tembake baseball. Wey. Ah. Saben dino rasane
pesek, Penceng. kim karo penceng. Lagunya apa? Sing genah. Hah? Keong racun? Kucing garong. Dasar kau keong racun, baru kenal kok ngajak tidur. Kendanganmu kok tempomu kayak entut birut ngono. Coba coba. Brotoseno. Brotoseno. Nek ditabuh tenan lho, tukang kendangnya nek kaget ndek apa iki lagunya bonus kali ngeranti Gusti Putri yuk. Merah jambu. Merah jambu, Mas. Wis rasa kakek pilihan ndak ra iso wae kok malah yo. Ya dek pamit nggih Mbak Lisa, Mas Edi nggih. Nyuwun pangapunten Mbak Bile wonten kirang-kirange. Yo. Bonus cekel dek.
Bukan Carmila. Eleng gak Mas? Carmila. Sama getak kenung jos. Ya, yep. Oh, Carmila. Oh, Sarila. Sapa iki Sarila ning omah karo putune kok sombok Aroya Isan tidak kedutan TV remote hilang. nah lambut iki. Ya betul, itu ya betul. Yuk, langsung dicapcus yuk. Pacaran Ora kawin ora penak, pacaran ora kawin ora enak. Maksudnya rabi nikah iku lho nikah. melok. Ayo, enak Mas Carmila Mas. Carmila yo enak iki ayo. Tak kira nganu ya. Yuk, bonus. Apa neh? Nganu iki kalih Rati Gusti Putri tak kira. Oh, Iki iya. yo jebule satu lagi. Iya, Nduk. Nah, masuk wae ngawur ngono lho. Wah, Tak warai. ya. Pacaran orang
ya kowe. Carmilla. Thank you. Asik, sesuk iki yang racun iki mesti metu. Monggo Ndara. Nggih Ndara. Masa seneng banget sakjroning adikku mergo isine sampe dino kowe isine mikir marang kowe. Menika ampun dados kewajibane kula kok Ndara. Pengalaman kowe ra ngene bakal ngerti. Babagan apa Ndara? Mane kanggo Purba Larang iki bakal diumpar. Kaporo calon garwane iki salah sawijining dewa saka kakang. Yalah, kok maneh-maneh iki Ndara mboten manungsa. Mesti wae kanggo Purba Larang iki ngrasake kang Nggih. Mun mesti nggih Ndara nggih, walah calon garwane iki dewa ya. Nanti sapa ngerti sok enak kok mbek bojo dewa. Monggo monggo Ndara. Mun sewu sakdereng perkara semono Piye Syadi Purwosari? kalau wonten ing pendapi aku kedha menika pamit badhe kondur wonten ing sayangan salendra kawula. Niki menapa kedha menika dumugi wonten ing taman sari kula. Estunipun wonten wigatos menapa ingkang Purwosari. Jroning Kakang ngantariksa bakal tumuju ning kayang. Ing kono pun Kakang mirsani ana ing Arcapada. Mligine ana ing Taman Sari Pejajaran ana cahya kang cumlorot sak cakra pandi. Jebul pun Kakang nyaketi ana ing Taman Sari ora ana liya ing sirah. saged ngaten kang Purwosari ndak blakake kabeh swasana ing pejajaran ing kayangan sawetara. kados Nalika pun Kakang diutus dening Rama Gurudewa kang supaya ngupadi ananing kurungan kencana. Pun Kakang tumuju ana ing pejajaran banjur garwa lan tresnani dening kadangmu sepuh si Purborana. menika Kuwi ndanggep pinangka kurungan kencana nanging tenane ora. boten Jebul yen tak penggalih satenane kurungan kencana sing dikersakake Rama Gurudewa iki ora ana liya ya mung kowe Purwosari. Mas Pimpin Purwosari. Rumus dewa nalika penyang sampun pedhan penggali kanthi tetaning kawicaksana. Wis tak penggalih. Kula menika sithik. Kula menika sedangipun kok barang. Bener. Sak tunggapan malih pedhan menika badhe dedhaupan kaliyan kuwatok beberapa. Ki menapa pedhan menika ketika kang kados ngaten kaliyan kula, Pak. Mula kok saka kuwi mumpung durung kebacut lan kelakon. Ndak sabarake. Tenane tresnaku luwih gedhe tinimbang Purborana. Tenane kowe sing tak tresna. Pangapuntenipun kula boten saged nglampah. Iki ora ana Mbak Ayumu wae kok ora apa-apa. Enten kula. Bener kok? Kula kanggo Purbalarang menika mangertosi tatan sakit ing manungipun. Ora usah dadak duwe rasa egolan pegi. Perkara mbayumu mengko lara ati mengko aku sing tanggung jawab. Ning Sembaku siji wae tembungmu kowe tresna kelawan aku. Kowe tak pundhut minangka dadi garwaku. Imanipun kula menika boten badhe ngianati kadang kula kanggo Purbalarang. Ya wis, ora apa-apa. Yen kowe ora bisa ngianati katresnane Mbak Yung Purbararang, panjalukku mung siji. Aku laden ana, ora ketang mung sak dam penginan. Menika Gelem ora? ngaten kula boten. Kowe gelem ora? Tidak jaya. Kang Mas. Monggo Yai. Ki mau Kang Mas Purba Indrajaya rawuh ning taman. Ampir dhewe apa ampir ke? Terus Kang Mas Purba Indrajaya menika rawuh wonten ing
ono. Putraku Purba Larang sing didakwa
Purbosari. Buktine wis wani nyampirno mantuku iki. Buktine Indrajaya biayaan teko taman. Nganti kelakon seneng karo Purbosari. Banjur seksine sapa sing wani nyekseni Indrajaya karo Purbosari demenan. Kok lho. Nggih, Kang Mas. Kowe kudu gelem nyekseni perkara iki. Nyekseni pripun? Lha nyekseni perkara iki. Lah kula niki lho mboten seksi-seksi niki Ora ngerti yo gelem ae. gelem nggih gelem. Nanging kedahipun wonten Ojo kuwatir. DP DP 200.000. DP 50.000 niki. Seksi lho kula niki. 50.000 piye? Niki lho 50.000. Kowe bupati lah iso tekan iki wis Lho niki cetha 50.000 Kang Mas. kok 50.000 piye? Nggih. 200.000. Kok saged? Iki angka piro? 50. Lah iki Nggih 50. 50 tambah 50 piro? 100. Tak walike. Rempiang. Iki angka piro? 50. Lah sing sisa iki Nggih 50. 50 tambah 50. 100. 100 ditambah 100 piro? 200. Lah ya 200.000. Lah kok enak ya duwe ulak-walikan ndang sugih. Lho Mboten napa-napa. Niki DP nggih. DP. Seksi lho ngene iki. Mengko nek rampung tak imbuhi. Saestu. Aku seksi niki. Sampean wani dadi seksi. Yo. Monggo seksi niku kudu ngerti kedadean. Nggih. Syaratnya tiyang dadi seksi niku wonten pinten perkara. Ono papat. Napa mawon? Mripat kudu ngerti. Nggih. Kuping kudu krungu. Nggih. Ati kudu bisa ngomong. Nggih. Kan waras. Nah, nak wong edan ra iso dadi seksi. Nggih. Kula niki cetha, aku iki cetha. Nek aku ora wong aku bupati jare. Tutuk iso caturan. Aku bisa ngomong. Kuping sampean krungu. Krungu. Mripat sampean weruh. Weruh. Sampean kok wani nyekseni Purbosari nganti demenan karo Indrajaya. Heeh. Uli demenan carane piye mang praktek iki ngriki. Lho. Dadi gone demenan iki dipraktekno. Nggih, wong seksi kudu ngerti. Kudu ngerti, Nggih, carane kudu dipraktekno. Nggih. Praktekno. Yo, tak praktekno. Ben pengadilan iso ngadili. Bul. Kibul. Praktek perkara iki benteng rampung. Tak praktekno. Praktek. Ben ngerti mau pati. Kowe tak nggo praktek. Contoh. Contoh. Iya. Praktek napa niki? Demenan. Demenan. Iya. Demenan. Iya. Walah saestu niki. Iya. Demen aku nek demenan. Itu 200 lho. Ora iso iki 50 ta, Pak. 200. Aku iki ora anu, ndaramu yo aku iki gabumu ya pinter-pinteran kok. Wis ora apa-apa. Ayo. Apa? Lho gletakno. Tak praktekno ben mau pati iki ngerti. Carane wong demenan. Lanange nang isor, Mang. Lanange nang Lah kok aku sing isor. Wis sing isor. Lho. Kibul. piye? Ya kok jengking. Apa jare? Iki go jengking apa rumah aku ora ngerti. Ojo piye carane. Wis ngene. Ini lho jinak seman. Lah apa? Lah kok ora dipraktekke? Praktekke. Lho kok yo aja dipraktekno lho, Di. Lho, Lah nek praktekno ora Jare sampean ngerti. Ujuli dah. Mau pati. Lah nek sampean ngerti Purbosari karo Indrajaya demenan. Kok mboten sampean cekel monggo Indrajaya ini bojone Purbosari. Bener. Mau pati. Bener. Grene. Sak tenane, aku ki ora ngerti. Lah nek ora ngerti kok wani dadi seksi sampean. Mergo aku dipaksa dadi seksi, ora mung dipaksa. Aku iki yo dikene dhuwit. Lho sapa wonge lho, menungso iki butuh dhuwit. Sampeyan jenenge bupati sing ulang-ulang korupsi. Lah ngene negara kon tentrem nih ajeng dinapake. Mas, sida kok praktekno tau. Mau pati ngetos. Lah carane kula praktekno pingpun. Wong demenan kok praktekne. Sampeyan nggih lucu. Ora sida lah. Lho ora sedo pripun? Kok nek sida kok praktekno aku munggah pengen. Nggih. Duit Kula wangsulke dhuwite. Duit gorenge ngono. Duit endi? Hei, Kul. Duwite korene. Apane?
duwite balekno. Yo mata aku wis dikak-dikak ning kene kok. Yo aku ora gumun e. Monggo separuh. Yo dijupuk. Lah manggone teng mriku. Karo kesek cutik karo kere. Ayo juga. Nek matian. Ora iso juga. Nek ora kamu lho, Bul. Apa? Dekake. Nek kok jerumen ta iki? Lah ndok kok jerumen iku yo Ya mong sih. sing. Sing. Lah ngono. Ngene lho. Ndi? Tekan dhuwit kowe kok yo niru aku. Pripun? Tekan dhuwit kowe kok yo niru. Lah kok saged niru? Senengane kok krogone kene. Lah nggih sampean niku. Kowe wae kowe. Pengadilan mboten iso ngadili perkara wong demenan. Mergo mboten enten sing nyekseni. Mahapati, Pripun? yen hukum negara aku kalah ora apa-apa. Lajeng? Mergo iki tak anggap perkara keluarga. Nggih. Saiki aku nggunakake hukum keluarga. Oh, kejaba nek ngaten. Ora kurang akal. Mergo perkara iki perkarane putraku Nini Purbarara. Nggih. Jeksa keluarga tak pasrahke putraku. Oh, ngaten. Ini yo, adili karo sedulurmu. Matur suwun sanget, Rong. Nek dene Yai Purbasari sampun larane ati kula. Kula mutusake wedal sak menika Yai Purbasari dipun pucal wonten ing alas Wah ning Cirebon tepu branding mongso kenan sing kalah. Ora usah ditangisi. Saking kalian ini Purbasari. Anak kurang ajar. Usah nangis. Sapa ngerti? Mengko seliramu bakal bisa buktekake ngendi sing luput lan ngendi sing bener. Mergo Jawata ora bakal sare. Wong sing becik bakal ketitik, wong sing ala bakal entor. Bupati, Napa? becik ketitik bareng ngono tanganku ring dideng aku. Masih salah sampean panggon riku. Wah, aku salah. Nek ngono aku tak ngaleh manggon kene aku. Ben ora dalane Allah. Arep kepiye wae gelem pamit karo wong tuamu mergo sing lairke kowe. Ya. Muga-muga Jawata njangkung marang lakumu, sing becik bakal dijangkung, sing ala bakal entuk bentuk. Yo, nek anjro ning dideng raiku. Sampeyan bocah niku ono. Menyang kowe. Ora nyuwun palilah karo wong tuamu. Ora butuh. Rasa kok tangis yo sing cetek lakone urip iki. Wes ono ndang lunga. Mripatku cepet brek. Anak kurang toto nangis. Ono ndang minggat. Ora patut kowe mapan kejasaran. Paman wong dadi marang Jawata muga-muga Jawata njangkung marang sakabeh lakumu. Hati-hati. Minggat, minggat. Ndang minggat. Purbasari. Ratu-ratuku. Bener ratu wis ratu ora tata. Karo anak mentolane titene nek nganti kualat karo anak.
dina meneh. Nggih. Iki aku rak duwe gawe. Paras. Kowe ampira ana ing ondo penyupit Nggih. lan pemburu. Nggih. Golek kewan sembelihan mengko diatur kene tak sembelih. Ngestokaken.